Wa ayyaka lamu salqa muhinna inna allaha ya'muruqum an dadbahu baqara qalu adadakhidhuna huwa wa la'udubillahi an aguna minal jahilin wa ayyaka lamu ing dalam nalikaning ngucap suba musa nabi musaliqa mihi maring kaum muza inallaha satemene allah iku ya'muruqum perintah allah ing syirakahe ang tatpo ing yotobalesa pasuraqara tan ing sapi waden Kalu mongko padha ngucap sapa kaume Musa atat takhiduna ana tontateaken tuan ing kita hujuan ing wong kang ten geguyu kula ndika sapa nabi Musa auzu nyuwun keberkso ingsun billahi lan Allah nakun an ana sapa yen seniku menal jahil seng kang padha bodo bodho tuan geguyu Dan ingatlah ketika Musa berkata kepada kaumnya, Allah memerintahkan kamu agar menyembelih seekor sapi betina. Mereka bertanya, "Apakah engkau akan menjadikan kami sebagai ejekan?" Dia Musa menjawab, "Aku berlindung kepada Allah agar tidak termasuk orang-orang yang bodoh."